Urung. Umpene aku atuh. Nggon anune urung. Iki to? Menaki. Ora apa-apa. Muncul. Panas urung.
Hmm? Apa HP na nyemplung kono? Aman ya? Wah, kecil. Anu sih. Terus saya. Apa dah? Kena CR. Orang CR paling cukup gitu. Wes. Mantep piro, Mon? Mantep piro? Kiloro kene. Ora enak sinyal. Lagi wis. Suaranya apik kan, Bik? Ah, iki lah, Bik. Bener. Danal. Donai. Nah, azab. Ojo biasanya mudin to. Hah? Kan mudin sing adol maksudnya iki. Oh, biasanya mudin medeni iki kok. Taran. Taran.